Mau lho. Sik wong edane apa pripun, Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Ning Indomaret apa to, Pak? Heeh. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng input ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane apa? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki Gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Monggo jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Monggo niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten iki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten mawon, Pak. Gareng edan, galange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan, kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madhakke Pak Wito. Pak Wito napa? Sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duwe tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa, Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Suman. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentukke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misalnya butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyo niku istiqomah, Pak, mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Su ki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti. Ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh ramukal panjenengane bebrayan nganti 50 tahun ditresnani karo piyai akeh ing laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lak kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan.
panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, Wi. niku. Wi. Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi ta, Pak? Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah muni wong iki taruhan iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 taun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mengke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Ayo, nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir pi. Sik to, Pak. Wong karo siji Dik. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Pajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Lek nun sewu ira-iran ngen dhuwur terus ngen klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanyak teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang.
Nggih. Ya Nduk, Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Saniki ben kenal. Berarti tidak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho, wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir, bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yayok nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, reng bener lho, banyak Loh. terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngono dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh. Lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyok iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa oleh Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep iki lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan Pak. urung to? Oh, Oh iya. iya ding lali. Ayo, Nembe kenal. rembug meteng lho Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarane ya. Oh, tenan, Nduk. Kok garing kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Ayo. Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki Mas, ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. awalnya ikut Sang peke. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange winong iki. Ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya
Artinya pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas. Moji-roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya. Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger rapal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apa? Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet no sampean. Heh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya Bir. Bandarat terus kayung Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, kula, Pak. Pripun lulusan Eskari ngeten iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah iya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Lah dek bir kita kan tanglet kula. Ah. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul, Pak? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Ah. Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun, Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang permana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angun
pada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng. Kuwi pinter merayu terhadap tuannya. Berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke ana sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing ngerayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh, ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulestia pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Dia Jangan isi-isi. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. becik paten ana timbang Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwita. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bala-bala ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk Bir. uripana kutang gedhe gawe
matur sembah nuwun Genduk Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten dugamana. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto. Lah kok ripalungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Lha nggih. Nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih teng lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan
paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapa Swita sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi. Ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Mangga. Yuk, diaturake. Dados. Rumiyin tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Galang. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Swita kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku gek keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yuswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun, sok ganteng. oh, sok ganteng. Iya, gek dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan. Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak. Pak. Niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi. Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki Mas tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya Gareng malih kaya Kulta Amal niku. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Ya ta. Alah Pak. Ora usah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun.
Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa, Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Sedulur Dadi, kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku. Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. Ngawi. Oh nggih. Dadi Dulure kula Kang niki Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan ten Madiun ngoten lho, Pak. Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Lho kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Pak. Ngono ki lho Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ya ora didaku dulur. Ah nggih ngoten. Biasane lah angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu, Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nggih. Nek kepareng dangdutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyo niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin, Nggih, amin. Nggih, monggo. Kono sedo sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Sakinah Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok saiki. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure, Pak, sedulure. Monggo, Mbak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten ki, Mas? Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo ya duwe. Aku nyepakne iki loro ku ya nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, jumeneng. ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kalih larasipun. Remenane langsung niki. Ronon? Remenane langsung. Oh, ampun kemrungsung Pak, ngangge pemanasan. Puas Nek titik suwantene sae Pak nih sampeyan. Sae. Tur apal Lintang Asmara suwantene cekung. Wah. Iya. Biasane karaoke-ne ten pundi, Pak? Mare konangan Kang Gareng. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten, Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Ayo Nduk. Asli Nduk. Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus Ya. Semangat nggih Pak Purnomo, semangat pasti bisa nggih. Sudah tahu peraturannya, Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo. Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Iya. Monggo Lintang Asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh. Oh
Bathara Ratri mung eling manis ati setiaku bisa duweni marang Satya Sulawesi. Bakal sirna senadyan nyawa tansah sakaraga wis tresnan aku sedih yen wis tresna rapi sami Sekali lagi Tepuk tangan untuk Pak Purnomo Hadi. matur sembah nuwun Mas saya. Yo Jan, Semangat. ngajengi keluarga Purwosari niki rasane wayem. Nggih, nggih. Estu to, Pak? Saestu. Lah, pripun, Jan Pak? yo gredeg. Pindah Purwosari mawon pripun? Yo aja akeh dilantik dadi wakil bupati Madiun kon pindah. Nggih, menika tetep mriki nggih tetep ngoten, Pak. Penting Mas Gareng kaya awor karo Mas Gareng ayem. Ayo, Pak. Awur wong mampu niku ayo. Tiara wis salim kali Pak Wabu dereng. Dereng. Sungkem, sampean. sungkem. Tenan niki engko pokoke tinggo. Napa niki? Lho, wong jeneng gur sungkem Oh ya Allah ya Allah ya Allah. Nggih. Biasanya nek putih-putih enten iki lebete enten isine. Mboten niku kosong blong. Sungkem melu, Nduk. Jenengan nyobi, jenengan nyobi. Ayo, Pak, bekti sungkem kula, Bapak sehat selalu, panjang umur, kathah rezeki, Amin. dibresani sak pepadhan. Iya, penting- pinaringan slamet anggenipun makarya rawuh putung boten wonten arangan sungkan menapa, wonten lepatipun kula nggih nyuwun pangapura nggih, Pak. Kena nggo sangu rabi neh, Reng. Angsal napa, Pak? Hah? Angsal napa? Entuk donga. Matur sembah nuwun Mas saya, Nggih. matur sembah nuwun sedaya keluarga Purwosari. Mugi-mugi tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Luar biasa, Bapak. nggih. Nggih, sehat selalu. Mbah nuwun. Salam sungkem kagem Pak Ari nggih. Nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Ndek beres timbali ning rumah sakit kok sembah nuwun nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Luar biasa, menyempatkan diri sampai Nggih. tugasipun kathah sibuk tapi mergo rasa katresnan kalih warga Purwosari terutama Bapak Suwito Nggih. disempatkan rawuh malam hari ini. Nggih. Nggih, sembah nuwun lho Pak. Pak Purnomo Hadi, Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, Hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. buktine sinden diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe? Kula pun diparingi donga, Pak. Pun luwih saka dhuwit niku, Pak. Nggih. Ketoke sambat ra ikhlas ngono Wah, sampean. ikhlas Pak. Kula pun kanca kalih Pak Pur. Keluarga, Pak, keluarga. Kok iso keluarga? Keluarga. Saking trah. Oh, Adino mau. Pak Ngadimun. Nggih, mun niku wau. Pak. Nggih. Sekedhak Mas Gareng niki enten Nawala. Nggih, Pak. Ngatur dumateng Bapak Suwito Sugeng Ambal Warsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugia sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring lelipur dumateng warga masyarakat Purwosari.
Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu ingkang badhe calang kagem anu kebalik desa. Empun calang. Ampun. Empun. Mei Pak nggih. Nun? Mei. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah Nggih. nyicil ayem, nyicil ayem. Kosong niku jenengan. Kosong Pak. Nggih mang teng griya mawon niku kosong. Lho, mboten katut to Pak? Lah niki rapate dereng rampung untuk menentukan bintang tamu sinten dereng rampung. Oh, nek Niki kula- kantun perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti sok 20 katut. Abot iki. Ayo kuwi. Siapa? Siapa? Ini masih dirundingkan lek dalangnya pun positif. Nggih. Nggih ya nek pamora wengine kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mengke mboten kerja bakti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan Pak, ngoten. Lha maksude? Sisan ngen padha sing ora mangane Pak. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu Pak, melu kok. Amin amin nggih. Bapak Suratman, ha nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan Pak. Serangan. Serangan Nggih, nggih. serangan serangan Pak. Nggih. Lah iya. Iki jane wis enek tandane aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah bedane apa? Beda Pak. Lek serangan itu adalah suatu anu agresi militer itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih menika nama desa Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Nggih. Teraki musik. Nggih, ngersakaken sambel kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa. Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak Tri. Mbak Tri Astuti. Nggih, nggih. Nah. Kagem sepot Pak. Sinden Madangkara piye? Sae Pak sip-sip Pak. Ah iya. Geneng Iki gendut tiara iki cah kok Narga ta, Nduk? Sama ndi Sama dalam dalem? itu. Nggih leres saking Pundi? Badekan. Oh Mbak Deka. Nggih. Cah Mbak Deka. Mau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh. Oh, maksudnya anyar ning Madangkara. Nggih. Oh nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, ya betah ya Nduk nang Madangkara. Lah napa kok ngoten niku lho? Yogane bagus-bagus kok. Wis nggih jan lho. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya ngoten. Madangkara ki nek yoga apa tuwa langsung diyasinke kok. Ya ora kaya. Nggih. Kowe Anu betah. Pak Edalah nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jeneng. Gusti Allah delondonge Kenapa? Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masalah Senar, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa nduk kae? Sinten Pak Mau? Tiara, Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, iki to, Pak? Marsudi lak mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Lah bapak ya nyangoni kok. Ah, Lah lagi nggih. Nyangoni golek, monggo. Nduk, lagi golek. Aku ora mbok pakmu ra apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Jing. karo Mbak Tri Astuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi, biar tak asik. tang tak tang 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 tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak, niku lho Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Lu semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes.
Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara. Anake Marsudi niki apel, Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten iki, Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok kowe. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoke sae to, Pak. Nggih. Bang Mulir ranggo ndas pokoke. Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh, niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah, niki buah sing nggih kesehatan, Pak. apa kok? Apa? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoknya diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Heeh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, kepepet. Malah ora. Mergo kuwi ning iku khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk dan Jare iki wis tak persiape 3 dina arep makan. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti Kula nyuwun gesang dan. sik tau. Jaremu pace kae ndek kan sampean ngomong, ndek penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kula kencing manis. Masalah. Kantek digawe niku kula ya ratu gula, Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentang ring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus Kencing manis sih penyakit kok malah diduri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film Walid to takon. Apa? Iki ben takon. Ini Pak Gereng takono. Walid nak Dewi boleh. Takono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh. Ngono wae. Sing piye to iki? Wis tak pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Iki sing piye to Pak niku? mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ya ben ngerti. Saka Walid Walidaya barang Huma Kamar Bayani Sohiro barang iki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, pokoke ngeyel kula Pak. Siapa yang membayar? Ya ora njaluk. Oh, ndak nyeluk. Wah, kau wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Wing cukup ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Ki ora ngerti khasiate pace. Seneng Ora ku bakal sinden ki mulih kowe. anggere wayah mene iki wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah. Monggo
Winong, Mbak Tri Hasuti. Mas Gareng. Dawuh Bapak. Nyuwun pangapunten wau sampun mawantu-wantu mawanti-wanti dawuh saking Bapak Suwito. Sampun dados tradisi keluarga mriki menawi tengah dalu niku wonten pandonga ingkang lumantar budaya. Oh ngaten. Nggih, wonten maca pat gandang gula tolak balak. Cakepanipun namung setunggal ning digarap telung rambahan. Dados ingkang setunggal kalih niku bawa, mangke ingkang angka 3 menika dipun palaraken. Ngaten nggih. Dados nuwun sewu kalian ndedonga sesarengan ngestakaken dawuhipun Pak Suwito wiwit saking Bawa rumiyin putri. Nah, saking Mbak sinten Bu Kesi? Mbak Lia. Mangke sair yang kedua saged Bu Kesi. Ketiga Kakung Palaran. Ya.